Pelem. Judule pamer pelem lho, enake pelem blenuk-blenuk kaya aku lho. Peleme mbleguk-mbleguk ya sakmene gedine lho. Lho. Peleme gedhi-gedhi Pak Ndoro lek tuku, tapi iki sik ijo. Ini belum cukup masak. Nah, yang ini sudah masak. Oh. Engko wis kena dipotong sing iki. Lho mbleguk-mbleguk peleme. Iki gedhange wis lekas mateng. Iki gedhange wis mateng. Gedhange wis kena dimplok iki. Iki sik ijo titik tapi iki wis kuning. Nah. Wis mateng iki peleme lho mbleguk kaya aku lho. Iki satu tak sama ini untuk lain bangsa. Peleme mbleguk-mbleguk. Mblenek-mblenek kaya aku iki peleme. Iki sik rada ijo, iki wis rada mateng. Nah iki judule pamer pelem, di sini musim pelem murah. Ama mau ndelok online 6 biji cuma Rp10. Tapi pelemnya kecil, nggak seperti ini. Nah ini Pak Ndoro lek tuku gede-gede iki mbus piro 1 kilo. Biasa 1 kilo Rp5,5, musim murah. Tadi ama tengok online 6 biji Rp10. Tapi kecil, nggak seperti ini. Kalau pisang nggak tahu ini pisang nggak macam. Kalau pisang di sini nggak mahal. Pisang, nanas di sini nggak mahal. Yang mahal apa? Sirkoyo. Buah muris sirkoyo. Sirkoyo lo 1 biji neng kene iso sekilo Rp20 macane lo sirkoyo. Lek neng kene lek ngarani apa ya? Nangka Belanda. Nek ngarani sirkoyo. Nang kene sirkoyo luwarang tak mau lek yo ngene iki sirkoyo nang omahku ora nek sing mangan di bakul mubeng kuwi sing ngunduh ngono. Yo nang kene larang. Nah, ini banananya loh. Ini rada gede. Gedang lur, gedang. Gedang nek anak putune ngertine banana, mau gedang ra ngerti. Pisang kuwi sing koko nomor 2 enggak ngerti basa Melayu, angel omong Melayu. Lek ama pinter Melayu, puan saiki ya pinter Melayu. Aku dhewe nang kene bahasa Melayu kene ngertiku sithik-sithik. Bahasane di sini campur-campur. Nah, ini judulnya pamer pelem lur. Di sini buah pokoknya apa musim buah lalu beli, musim manggis beli manggis, hari-hari beli manggis, musim duku hari-hari beli duku. Tapi ini sekarang musim pelem, musim mangga. Basane mboke mbuh apa iki basane Melayu kene mangga. Basa Jawaku pelem. Lek neng Srengat tuku pelem. Irunge jengat ra iso mingkem. Kok irunge untune. Ya wis, peleme iki sing wis mateng ki arepe tak simpen nang es box. Engko dipotong ben anyes dipangan sejuk-sejuk enak. Disimpen nang kulkas lur, nang kene lek ngarani es box, peti sejuk, freeze. Nah, ini yang sudah matang. Yang sudah masak ini 2 mau tak simpan dulu. Ini esok simpan, ini sekarang simpan. Ya wes, salam sehat selalu. Buat semua anak rantau dimanapun berada, tetap jaga kesehatan. Semoga sukses, dilancarkan semuanya. Amin. Ya Robbal Alamin. Jayo, tetap semangat.